Jam sari nopo Kak Kevin? Jam sari, Pak. Nggih, monggo. Nyidam sari. Aku kangen karo Mas Landak ini. Kekitung manis. Oh, ini lagu romantis mau nyedak ini atau diajeng. Sing rada romantis. Pak Yono, aku oleh nyedai Pak Panji. Oh, Mas Panji. Rapopo. Pripun menika Kang Mas. Nyedak opun kakang kene yayi nuladani nyontoin pengantin kalau kita walaupun sudah setengah umur dalam arti kita. Maksudnya walaupun besok sudah tua ini tetap harus begini romantis. Suap-suapan tadi itu hanya simbol lakukan selamanya ya. Joko yo sinten ketua panitia ketua pan Pak Yono kaya jemah gitu ya pun kalau manut jenengan mawon Mas Panji menikah kepengen ngesap ma tune ingin menghisap madunya nah. Terjemahkan saja. Piye Pak? Murah, nek iki mesti putik sari, nek aku ojo yo madune aku kumbangi yo. Umpama ning taman. Tumben bener ya. Kepengin ngisap madune. Jadi tugasku wis rampung. Ning Karanadoh Tangerang Pulau Gebang kene iki mbok menawa kan ngono kan sak lagu ngono mbok menawa. Tenang mawon mangke kula sing mangke kula sing hitungan kali Pak Yono. Aku karo Mas Yono kuwi seduluran kadang-kadang ora mung ning warung bareng, ora mung ngopi bareng. Kadang-kadang penyanyi siji rebutan ngeterke bareng. Merengeng suara rom sinamu diajeng pun kakang kapang kaya awake dhewe nyedaki pengantin ora apa-apa ya manten kang lagyo karon se sak wengi tan bisa nendro iki Cilacap kebasen Banyumas okay. Kepripun kabare sehat gitu ki oh bapaknya oh, ibunya Cirebon ya pada baik karo nyong renggang kulok kemupyur pulau jaya akti Mas Landak, aku ingin ini yuk kangen pengen ngemsi campur sari meneh jane ini ngurah dijob-job nyedam sari as moro matur sembah nuwun menika Pak Panji umpama sliramu segar melati kumbangi hitam sari umpama sliramu margi wong manis aku kan
yang bakal lewati seliramu diajeng. Kanca-kanca Wiro Pradongo yo ki lebdo kabeh senior kabeh. Sound sisteme yo penak. Wah, jan. Ya, Mas Topo GMS. Tur yo di-syuting nganggo cerak iki streaming to iki. Foto streaming langsung menika, Pak. Nggih. Pantesan Mas Yono rada kalem soalé di-streaming dimonitor saka ngomah. Monggo. Iki mboten to kalem lho, Pak. Oh, mboten to. Mboten. Gatel menika. Oh. Lho, senengane anu. Balang-balangan kali Mbak Gea. Sampean belum, jenengan tak belum pernah mencapai seusia dia toh. Dereng. Kalau seusia dia untuk pria memang sedang puber lagi. Oh, nggih. Sebab aku yo merasa kayak gue. Ngeten loh Pak Panji, karep ati puber nggih puber. Tapi pun mboten enten kekuatan menika Pak Panji, nggih. Pun mboten saged ngalor menika. Oh, nggih. Nggih, pun mboten saged ngalor. Sabar nggih menika Pak Yono. Iki kata-katanya kalau saya telaah kok kayak pernah membuktikan. Kalau gula sudah di atas 300 niku bisa diperkirakan, Pak. Oh, beliau kena gula. Oh, mboten. Mboten niku Mas Yanto. Ya muga-muga ndang sehat. Mas Yanto. Oke, nggih. Jaga, Mbak. Gak apa-apa, bayarannya duitnya neng aku, tenang bae. Ayo mulai kabeh. Wah, tak bagi, oke langsung kok yo. Karena aku melanda, mas macam-macam karena aku duitnya karena aku. Aja. Pokoknya Pak Yono aku duit ya aku. Aja. Bangga. Astagfirullahaladzim. Nalikan diri. Umpama selirimu sekali.
Nek karo kanca iki, nek karo kanca iki jok sia-sia. Semenjak dibilang suami takut istri terus ngalamun iki lho. Pun, Pak. Kula niku kangen kali kendangane Om Erin. Nggih. Wis suwe ya Om nanti kendangi. Anjir. Sudah setahun yang lalu semenjak bercerai dengan Om Landa. Saya kira jalan ya, alhamdulillah. Kena. Wis bene to, bene to. Wis bene. Karo aku. Apa jarene? Kata-kata Om Landa apa? Iya. Monggo ditutup, Mbak. Bocah semene iki dene. Sampai ngono to, Pak. Ngono dikira sak percil. Padahal sampun katur Pak Kemis, sampun nggih.